Kinutang kutang tansah bisa lati. Ayo Mas Jok kritik Jok untuk lawan Niken Salindri. Suku Kinjing, Mas Jok kritik Jok Lutung untuk Niken Salindri. Waduh. Nggih, Mas. Piye, Jok? Nggih niki. Wis madang urung? Sampun. Apa lah kowe? Niki wau rendang, Mas. Rendang. Rendang kali botok. Oh, botok apa? Niku wau botok. Botok. Sembukan. Aduh kok botok napa niku alhamdulillah niku wis jan. Jan jos peh jan klopone jan weh enom, Mas. Niki mulih ketake dadi bajing kula iki. Lah iya. Nggih. Niki nggih kula pokoke sementing gara-gara tesih ndereke jenengan. Lan niki nyuwun pangapunten. Ngapa? Mengke nikane isuk nggih teng Mojokerto. Dadi kula nggih dereng saged dangu ndereke jenengan mergo enjing kula nggih enten kewajiban. Nyandi. Teng griya ngeteni sekolah anakku, Mas. Mengke Masyaallah. Gak ngeteni sekolah anakku. Iya ngene iki maksudnya ngene, Nduk. Masmu ki duwe tanggung jawab dadi wong tuwa, ngeten to, Mas? Heeh. Wong tuwa ki bayangane anak apa sing dilakoni wong tuwa anak mesti nerokke. Mula pondene Bapak Haji Narto ki leh nggula Wentahgang Putra sukses sedaya. Iya. Mergo kabeh dipinterke, dicerdaske. Ben iso ngangkat derajat martabate wong tuwa sak karone. Niku hebat lho, Mas. Bener. Kula panjenengan kagungan putra ditata iso dadi penerus panjenengan dalang ya. Iya, duwe anak dalang duwe anak ya kudu dalang dipinterke apa mesine wong kewajibane wong tuwa ki lak gedekne minterke ngrabekke. Leres. Sekolahke sak dhuwur-dhuwure. Nah, kaya niki anak kula pun kula sekolahane dhuwur ndek iki malah keterangan ceblok neh kok. maksudnya ki ya paling tidak mengenal ke perguruan tinggi. Wah, kedhuwuran sampun bledek usum mudan ngene iki yo. Sekolah menengah ngono lho. Tahun tengah kejeron pinggirnya. Kowe nek dijak omongan kok repot ngono. Repot rasa teko titip apa-apa. Kok kaya anak ki dipinterke kaya Wes kaya niken anak kula niki pun anak kula pun pinter jas sakniki sing wedok. Begitu roh niken niku sakniki tiru-tiru kok. Kelas anak kula niku sakniki pun kelas 5 SD, Pak, sing wedok. Niki sudah pengen delok nikene. Terus tekok kula, "Yah, iki piye aku iki dadi anak kula kan iso kalau niku anak niku lak nurun to, gennya itu kan nurun." Iya bener. Anak kula ndelok sing wedok iki nurun gen kula dadi ireng anak kula niku. Sing wedok. Terus Alhamdulillah begitu wis anu yo tak tukoni skincare, Pak. Anak kula. ayo pin rada resik. Anake public figure. Lah kok gawene niku bareng siang malam niku digawe bareng saniki kulite belang kayak tekek malah. Berarti kurang pengalaman gitu, Mas. Iya. Duwe anakmu piro? Anakmu piro? Loro. Aku iku kudune dipinterke kabeh. Salah. Malah bahaya. Nikah ini dulure piro? Dulure 3. Ndi? Iki mbayune melu. Ini sapa? Iya, loro Dua. lah iya rencana terus sitok. Mbak Yune sapa? Mbak ini niken ki lho. Alah. Wong iki salah. Loh, Anak iki yen iso ki aja pinter kabeh. Masya Allah. Lah wong Pak Narto ki lan duwe semboyan wae tongkat estafetnya bisa gili berganti dengan putrane lho. Iya. Kleru. Anak iki kudu goblok siji. Loh, kepiye to ki? Anak ki dipinterke, dicerdaske. Upama anak ki cacahe 4, Nah. sak propilane mbuh piye carane wong tuwa ngragati yen perlu adol sawah adol apa, nggih minterke anak 4 kudu pinter kabeh. Berarti nun sewu Mas Kangko, berarti niku pola pemikiran jenengan niku jangka pendek bukan jangka panjang.
Sing bener ki anake digoblokne siji. Kok iso? Lho iso. Umpama anak pinter kabeh adalah koyo sampean tanggapan terus adalah sampean tanggapan yang Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat ning gone luar pulau. Kabeh pinter kabeh ning omah sok ben ade 30 tahun yang akan datang ki ade tuwek. Terus ning omah ki ade secara fisik wis berkurang. Samu barang mlaku wis dumuk-dumuk mangan rasa jukuk. Awake dhewe mlaku ning jeding dumuk-dumuk kepleset bosok sapa sing nulungi? Mergo tinggal lunga. Tinggal anake kabeh. Tapi lek anake goblok siji kan sok ben nunggoni aku. Ki penemu kon dineh ki jan. Lehmu mondok ki ning ndi Lho ki aku lho. ning Pondok Bersalen ki 3 tahun lho aku. Maksudnya ki dipinterke ki tegese apa to? Ben ora ketinggalan zaman. Lah lek koyo Niken pinter. Iya to? Ibuke ning omah, delah Niken tanggapan begini ning Magelang, Nggih. sesuk ning Mojokerto. Ya apa ora? Iki sik ibuke sik iso dhewe, sok ben wis tuwek. Sing nunggoni Sing sapa? nunggoni sapa? Aku sok ben yo ngono. Lah anakku pinter kabeh, anake Mas Kangko dadi dalang kabeh. Payu laris. Payu tangga- laris, sitok payu ning Kalimantan, sitok payu ning gone Bali, sitok ning gone Jakarta. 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 Jakarta matamu kuwi. Jakarta. Jakarta. Ya apa ora, Pak? Iya. Lho, Anakmu nek sukses kabeh ora nek sing iya. nunggoni ya. Ora nek sing nunggoni. Mula mbok goblok. tak goblokne siji kan. Tujuane apa? Sok ben aku lek tuwek nek sing nunggoni. Enek mangan, enek sing jukukne, ning jeding enek sing ngeterne. Iya nek gobloke kuwi terkoordinir, Heeh. terdidik, terarah. Heeh. Nek gobloke wis kenemenen alias cengoh. Heeh. Kowe engko ora diterke adus malah diglundungke ning jeding bosok kowe. Lah nyapa kok aku digelundung? Ngancam patimu lho. Lah nyapa? Warisamu akeh kok. Lho carane lho. Ngopo? Mumpung urung tuwek ndang didol kabeh. Lah terus Kos. Kos. kowe iki saedan kok. Ora. Kowe iki anak ki dididik to, Mas. Mas Kangko ki leh natah putrane iso dadi dalang kuwi mergo tatane apik. Anak kuwi Niken kuwi ditatah bapake ya dalang, ya ditatah ramane ya dadine bocah ya bocah sing apik. Anak kula nggih kula tatah dadi bocah ya bocah sing apik. Cek cilik wis iso ndagel. Leres. Ngono lho. Lah anakku piye ape natah wong? Tatah kowe wis kedul. Tatah ki tegese iki lho, kolbiah ki disambungne karo Wes. anakmu. Wes. Siraman rohani, santapan jasmani untuk keluarga itu penting. Wes anakku wis tak sirami bendino tak sirami. Ah bojomu wis mbok santapan rohani. Wes ndek iki tak santame ledok. Wih ra celelekan kok iso. Kejali Niken. Sesuk Jadi, nang Mojokerto di- ya, Dek? Iya. Nang Mojokerto? Ya. Dibawani Majo, ngono Siap, ditembangne. siap, Pak. Gentenan ngono wong. Nggih, nggih. Apa ngono. Nggih nyuwun pangapunten radi kenging penyakit Cina, Mas. Apa kuwi? Kung flu. Kuflu. Kung flu penyakit Cina. Kungfu ta. Nggih. Ayana irungmu kok sambohung lek abang. Ayo jajal Mas Luduk. Lho awakmu kuwi. Iki lho. Loh, aku apa sampean? Ya awakmu lho. Oh, lah nggih. Ngene iki lho netizen wis wah nikan ayu nih. Ha pancen yo ayu tenan Nggih kok. nggih, Pak. Ayui pulasan. Kok iso? Rambut putih bakale mulih, untu ompong bakale mlebu ngerong, pipi kisut sok mlebu bolongan Nah, sing ciut. ayu. Ayu ki ming sampiran. Bojoku mbiyen ayu lho, Pak. Sampeyan jo ngenyek lho. Lah kaya ngono kok. Lah, Kok bokonge gede sisih lho bojomu. bojoku ki ayu dhewe lho, Pak. Heeh. Lah nyapa rambut jarene nek ayu dhewe? Lah nek kancane ya elek no ayune nek dhewe yo. Dadi Oh alah ayune nek dhewe ning omah ke lho. Oh, ae caidan iki kok iso. Bawa, Ken. Jere. Bawane apa, Nduk? Monggo. Wis manut. biyen aku cilik aku lopomu lho, Ken. Oh iya. Pucuk karo bongkot ora ketok biyen. Ya, pelak. Saiki iso langsung. Lam. Alah. Nah, ora to. Pamintaku. Murid mondel iki. Weh ganti wae. Anu barang. Aku terus sarambute malah. Modele tanggapan saya mau semua ndagel. Apa? Pilih glo kabel. Gegaran ning wong akrami. Tutu bondo tutu rupa. Sama nih kelas piro, Ken? 3 SMP. SMP. Aku apal ki adik kelasé anakku Jindra. Jindra ki kelas SMA kelas 1, iki kelas Kelas 3 SMP. 3. Berarti sak kelas karo anakku. Anakmu nih, Kok Di? iso? SMP dia diri SMP piro? SMP 6. Ya padha karo anakku. SMP SMP. piro? Dia ning SMP 6. Sekolah. Ning ngarep bakul cilot. Bapake modele kaya telur gulung dadi ya. Ya sing goblok iki bakul cilot kuwi saiki. Oh, sing mau goblokne kuwi to. Lek bakal cilok lunga terus kowe ning kamar mandi piye?
Ya kuwi nyontoh awakmu. Ki mbiyen iso sukses lak ngono to, Mas. Apa ya? Ki mbiyen lak bakul cilot ya. Heeh. Sukses bakul cilot ning sekolah ngendi-ngendi ngono sukses. Anake saiki ya kuliah ning gitu. Ya bakal sih kok. Gak kuliah to kowe. Walah ya Allah. Cilik anakku. Oh, ini, Mas. Mangan aja. Kamu. Wis ngerti. Iya. Jar. Lho nek apa Ono. rasa ngejak. Ning omah ora dijak. Lamun Hamung ati, wong. Mulai trimondol gitu. Kuwi Awake dhewe iki karena awake dhewe iki karo Mas Kangkok iki ya termasuk abjene adike to. Iya to. Ning dindingkon dijak dan bagaimanapun kita harus bisa mengikuti apa sing dadi garapane di Jolaras. Ya, betul. Di Jolaras wis Menyesuaikan tuku- situasi wis tuku kondisi. gamelan Bali iki sok ben ade kudu tuku seragam leak. Dadi metu ora usah gawe seragam raimu kaya leyak usah. Mrengeso jajal lho, lha iya ta. Nah, kamu wis kaya leyak. tapi lati kurang dawa. Hamung ati Dosa pawi tane Ora nduga mono lho, niken iso dadi gedene semene. Nalika jaman Dik kelas 2 SD ki lak mbundek ngono. piye to iki sakwis kena pupuk organik ngene iki bocah. Lah ya Pupuk mbundek. organik itu apa? Wah, lah kuwi sekolahmu ki kepiye kok nganti ra ngerti pupuk organik. Ki nek pengen pupuk kandang ki nyawang. Nah, Pupuk kandangnya apa? iki telek. telek sakmene iki wis berhutune sepiro. Tapi lek kowe ngomong telek nun sewu, Pak. Iya, iya. Hidup saya itu prinsip utawa filosofi. Filosofi apik kaya Mas Kangkon. Mas Kangkong apa filosofi? Tadi padi. Apa tegese? Semakin banyak uwohe semakin merunduk ke bawah. Lek awakmu Aku ya paling ndak pohon beringin. tegese Semakin mekar daunnya semakin bisa berteduh untuk siapapun. umum. Kowe filosofi padi, filosofi ringin ki bener. Tapi kowe sik kalah karo filosofiku. Apa ki? Saya itu mempunyai filosofi itu kaya telek, Pak. Loh. Lah kok filosofi njeko kok telek? Telek ki senajan to manggone ning ngisor, tapi ra nek sing wani ngidek. Angidek ya mambu. Lah sing arep ngidek ya sapa ora ya telek kok iso. Iki bagus loh filosofi telek. Oh. Mulane kowe golek telek sing akeh. Singkatane telek ki apa? T iki saka tembung telekomunikasi. Weh. Lek ki elek. Dadi telekomunikasi kita harus berkomunikasi dengan baik dan benar, aja ngomong sing elek-elek. Lho ki lho bener e kaya ngene lho bocah ki. Telek. Letong. Lek iki saka tembung lirwa, dadi menungso ki aja lirwa. Manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang, manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang, dan manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Apik ki tajwite apik ki bocah ki. Tong ki saka tembung tong. Tong ki aja sembung muga-muga wae sak ya aja sampe kotong. Wong lek sak ya aja sampe kotong tegese wong kudu budidaya nyambut gawe. Kuwi letong. Wedhus yang ngetokne serintil. Strindel menika cilik. Ayo ngerti nek cilik omong mbak artekke kok senajan to kuwi reget ning lah artine apik. Enek ki strindel. Sri iki nggon pewayangan. Sritil. Sri menika saka tembung Sri. Sri wong duwe watak aja kaya serigala. Iya bener. Serigala ki ora nyawang kuwi mangane pokoke butuhe mangan kok. Serigala sak luwe-luwe ya kuwi sembarang dipangan aja sok kaya ngono kuwi. Iya, iya. Kancane dhewe dipangan. Lah iya kuwi rapik lho. Nek masih dhewe sikat. Sikat. Kuwi Sri. Til. Gak. Til. Til. Telekomunikasi ngono. Til menika kantil. Kandel tegese. Tegese muga-muga ade sebagai seniman kabeh bisa kantil, bisa seneng atine mergo ade sebagai seniman muga-muga iso kantil penontonnya besok iso ditimbali maneh. Oh, dadi intine Kudu gawe senenge wong akeh. sapa sing gawe senenge liyan mesti bakal entuk kasuwargan. Sedekah kok. Nduk. Coba. Ya. Terusane piye, Nduk? Terus, Nduk. Heeh. Luput. Lopot pisan Rada maju. Ya. kena pisan yen gampang
Suaramu indah, Nduk. Amin. Leh ku gaweke seragam iki pamrih ben apa to? Ya kowe iki tetep ketok kawibawanmu. Bojomu sok wene ngene iki ya, Nduk. Bojoku wis tak gaekne akeh kok. Piye kuwi? Kene iki wah teng Wewe. selawir mlaku malah kayak korden. Gribyah. Ayo. Kayak wur-wur. Kayak wur-wur. Yen angel tan kena tinumbas harata. Nggih, saking Mas Yati Semarang tasih monitor. Weh, Mas Yadi Semarang. Nggih. Mas Yadi. Niki Mas Kangkor request lagu langgam sedya tuhu ngagem bawa nggih. Nggih kula terangkan. Enek sing Mak Serwit nyuwun Lintang Asmara. Oh, Lintang Asmara, nggih. nggih mau nggih saking luar negeri enten sing nyuwun request terbanyak lamunan. Lamunan oke, Lintang Asmara oke. Mana cara sampean Nduk Cahayu? Apa sing ndi? Mesti kamu. Apa Di anumu? dua-duanya. Oh, dua-duanya. Dua-duanya, Oke. iya, iya. Ayo kok nek umpama Ku dulur-dulur Banser Iya, iya. iki Kang Mas-Kamase Banser nyuwun Lintang Asmara kok ya dipinangkani. Lintang Asmaranya duet sama siapa? Nanti sama ini Mas Bowo kalau Lintang Asmara mboten saged menika diganti Lintang Kemukus. alah lah. Ayo kayak sih. Orang karo sampean-sampean gak iso. Aku rasa Nduk, aku wis tuwa. Iso harus Kudu iso, Kudu iso. seniman ki menempatkan diri to Ya kok iso kepepet lah. Ngono jajal. Jajal Siang pantoro ratri mongeling manis sing ati. Aku jan iso, tapi yo Aja nggo apa nggo wong sakmene iki. Yo kuwi lho. Nggo apa lho iki? Nggo apa iki? Iki sak meniban iki. Pangsane nggo apa? Wis go apa iki wah iki kok. Ayo. Ada seragaman biru-biru nggo apa kowe? Lah iya. Upama aku duet karo Niken Sandi kan ora iso. iso. Ning aku yo mosok yo jenenge tembang asmara iki kudune sak barakane. Tabaraan, Pak. Heeh. Ya apa sampean iki? Iki iso apa iki? Iki lah yo. Iki aku ya lara iki. Ya apa iki? Apa sih Nduk nik? Monggo. Lamunan. Lamunan riyen nggih mboten. Oh, oke, ramunan yo nganggo musik. Ya, musiknya yo. Wah, wonten musiknya nggih nggih. Oh, ano. Menika nggih saking Karanganyar, Mas. Saking Karanganyar. Tadi Mereka Dwi Jolaras 2. Oh, ngaten. Yang satu di Blitar. Jenengane Rujan kan tidak. Didelar nyabang orang. Dwi Jolaras apa jenenge kuwi Korwil Surakarta. Menika lek sing Jawa Timur nika anu sing koreng nggih, sing koreng menika. Koreng piye? Sing korengan. Oh nek kono koreng. Tapi curu tok. Anu kali gudik. Nganggo ral ta, Nduk, Ken? Nah, ayo nganggo ral. Magadir ora. Tah, sopo iki? Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu Pas ora karo gamelan. cahyan timbulan kang sumunar abyaring tawang yakti sliramu kang dadi lamunan. Ya, luar biasa. Lagu lamunan menika kula aturaken Bu Agus. Ya, budak. Ya. Ah niki karek ling apa kuwi jenenge Lintang Asmara. Lintang Asmara nggih. Asmara. Ya. Nih. Heeh. Nggih, Manut kok. kali Mas Lutuk nonton apa? Ayo kultuk apa taduk? Ah. Lho, kula ning Kene-kene nih, jajal, jajal. Lagu napa niki? Hah? Lintang Asmara. Lah, ya jelas boten. Ayo saiki ki apa Kan. kok? Bisa. Karo Mas Didik ya. Ayo enak tulisan bingung kok iso. Oke, sa. Aku nyapa to. Lah iya. Wong ayu Lah ya jajal. Rapi coba katmu Mas, katmu Mas. Ya, rapi ya. Rapi ta, Mas? Tetep pasti saya. Tak duduh nek aku iso. Dadi ben nang sini-sini. Ya. Wong ayu tresnamu
kinarya tamba susastra. Mosok penyanyi ini mengguk. Lah kowe rada nyanyi tak lip singe dhewe kok iso. Iya. Ngono ae Aku. to. Lho, ayo. Ayo wong loro. Aku kira tau ngapane. Ayo digabung karo gamelan ya. Saya, Mas. Karo gamelan Bali. Ya Bali, coba kaya Mas ngapa. Tommy, Bali Mas. Ya. Ya. Yo, ngetutke musike gamelane. Yo. Kok nek ditut nopo kan? Ya. Ora bisa kemenangan untuk malam hari ini luar biasa. Saking kekuatane power Niken Salindri. Iki mau sing kagungan dalem Pak Narto langsung melu joget lho. Nggih. Lah nek joget tok ora nambahi nggih apa? Mboten. Ayo ngono kuwi ayo. Lah joget, lah joget ya lho. Oke, gas. Dalang, langsung oke Kok gas. mesti dalang? Apa? Modelnya terus bagusi. Ini lah. Gak, aku mau keterucut ki mau. Aku kan dalang klasik jane. Kurang Para ating-ating. pemuda panitia yang Alhamdulillah. muda-muda Tombol pada capek, tombol kesini capek. semua. Iya. Kasih sembahun. Oh nggih. Nah, ya. Mbah Nur Mas Kangko. Mas. Pripun? Namung nderek nempel kamardikan panjenengan. Nggih. Satu kali lagi lelagon Nggih. kangge para pamirsa sing masih antusias untuk menyaksikan pagelaran wayang kulit. Nah, iki kan ini kan gen istirahat. Nah, engko gen genti sindenku wae sing nembang. Ping 3 lho ki mau. Iki mau? Heeh, Lah, iki kan ping 3. sidene sampean sampe kalah, ping 5 kudune bar iki. Ojo. Lah iki terus nggo apa digawakne akeh-akeh iki. Apa iki? Ya ora apa-apa nek bintang tamune pancen spesial untuk bintang tamu nek. Nggih, betul. Kanca-kanca waranggana lek wis kulino petuk pendak dino ngono. Nggih. Oke. Betul ya benak dino kula. Iya, yo tak pilihke. Nah, iki sing ngurung anu Tomo terus Oh nggih niku Gentari. loh jeneng kok Tomo Gentari. Gentari kok Tomo jan iki. Kuwi nek perpanjangane Gentari Durga. Kowe iya. Kowe. Lah bengi Gentari lah. Wiwik karo wiwik barang. Ini. Gentari. Ya terus karo sapa neh? Congbe. Oh Congbe ya. Congbe wiwik kali Gentari. Iki enek pamundhut kuwi lho, Mas Jo. Apa? Iso maca apa ora? Gorene tak macane. Iki sik wae sing mas jenengan ampun kula niki. nggih. Kula ra ndek wenang niki. Oh, nggih. Lagu pelanggaran. Loh. Lagu kok pelanggaran itu? Oh diganti niki. Ganti apa? Lagu pelanggaran pun diganti niki pelanggarannya kenemen kartu merah pun metu niki wong niki. Oh iya. Nderek Mas Kangko. Nggih Ah, bener. ya. Buat Pak RW, Mbak Niken Salindri, waduh, kersane istirahat, Nduk Niken, siapa tebak sendiri, dari siapa tebak sendiri, loh. Nggih, matur nuwun, nggih. Wis iki bebas Ah, awak. bebas lagune apa monggo. Sampean Ning aja kalah sereme karo ki mau karo santri pekok. sampean aja kalah serem, Nduk. Sampean iso nembang ki ben kalah ben ketok serem ki karo menek terop. Dadi aku ki dari iki ya. Aku kuwi ya nek wedok ngono, nek lanang ngono gak kuwi putri kok iso. Kowe iki putri to? Nggih. Oh, lha kok Putri gede. lho Mas. Apa rasa niteni to lanang karo wedok? Putri to awakmu ki? Putri. Lha kok gulu mencimu gede men. Di Oh, dudu. Kudu. Iki aksesoris Mas. Iya, sesari. Ah, ya. Sing lagi ngetren saiki lagu apa ta? Apa, Nduk? Apa tuh lagu saiki lagi Kan ngetren? Ikan dalam Oh, wirang. Ah, ya. Irang. Iki gitu, wirang. Ambiaran. Ya. Nari. Ya oke, malang para pamirsa. Ya. Ya. Aku pengen roh cong pe lagu wirang pe. Ya. Moga Mas, pun aturaken. Ya, ayo diadekke berpacu dalam melodi. Yuk.